Kurang mateng lo gas wis dipangani. Canggregas ae. Enak. Enak. Ya aku tak taruh panan wis dipangan kok e. Apa? Taruh pan dhisik ya wis rebut tempe. Cah koyo. Ya tempe ya digoreng ya buak ngono kok. Oh. Apa itu? Ini udah mentah. Wong lamaran nek tak kode apa-apa bijak diri. Apa? Hah? Lamaran kulo bijak diri nanti ambek ambek pate. Itu diri. Itu Nisa. Ana. Pak anu pan pan. Dipane. Bayani. Ya wong ampean erang. Aku tipe bapakane ya koyo. Iki apa teh? Gak, iki kanggone sampur. Iya tuh gelele ya piring pertunjukan ini. Jadi rumahku mas. Ya yang san. Alik ya nanti. Yang ini ya piring san piring di foto berpiring. Nasi gurih ya. Nanti ini nasi rambe aku ngempar ditawan lampar gudang-gudang kayak. Mas kalau orang mau tigo nanggindi berpikir kalau tidak loro isi ya. Kobong. Oke. Andre ini kobong nunggu. Oh ya wes ini kobong. Nah iyo aku ini malah kok kandang lapar. Mulai nunggu kok nopi ngopi nanti. Ngopi nanti ya deh ki. Apa nape LN? Mendut, mendut, mendut. Bantu aneh wong iki wes. Siapa to mes? Ya, pas ditelok PLN. Mungkin nama apa? Prakata, kudu. Iki lho guys, sampe dingu renang. Iya. Miselon iki rasane piye ngono iki maksud kowe enak mi buan kuwi terus diweke kecap ngono lho. Heeh ngono tambah. Gak tuku tambah aku. Marai mana ae jurene. Mana ae tambahe sing apa pangan, ora apa pangan ora mana. Koso bener ora mana ora rapi. Lah yo. Nek tele tapis. Pandine Mister Jelon. Eh wong bisa ngantai wanda ya gimana? Ya wong mikir sing ora popo, sikati ora popo. Lah ku anger gawe mi ya teke. Sahabat kita ya ke mana? Buat dia pak no, mau kuyet gorengnya kok. Kok nek anu mi Jelon yang gak jadi. Telung puluh ambenge. Kurang. Iku nek luwen calon nama aku mentah. Wong kok jaluk mentah ae. Barang mateng kan ae pas dino wis lah nek gratis dino lah kok mangan telung dino ya kabeh luar sa. Ya benar. Ada luar sa. Ah kepanes. Ah nek sak tau tak jet. Sri. Barang mentah kan diolah. Wis awake wis tuwek mangan bareng. Awak wis tuwek dhuwur iki kok. Mangan-mangan bareng ta, Pak. Enak nek dipangan. Ini banting sudah nak ketahap, kok nak ketahap? Kok mau dibuat, kok minyak, kok tak?
iya panggang ale. Kok gak turu? Cerak-cerik kok. Masak buat juga tuh. Oh, gimana kok enggak? Enggak cate kasmu. Enggak enak biar ngebes. Jam 09.00 hilang eh 09.10 sih. Loh, jam 04.00 tadi kok. Ini parti kok nang mandi duit ya bene. Pasti alih, panggang. Yakin kalau motornya dari anak gendang yuk panggang pokoknya panggang ya. Nah, ale be pindah ngasih dah. Eh, kilo. Mak kuncine nang ndi, Mak? Lawangan mburi. Sapa sing ngakon? Iya weh, ini es krim. Hahaha. Mah, aku pengen mergawe. Kok ras gitu? Mergawe tenang kok. Ras gitu, beras kan lo? Wong nang kono cerak-cerik mbah. Mbah, tak mei yo ora gelem. Kok lha krungu suarane ambune rumah sana mau apa ramambu lah lihat nak kono ki. Ambune keringete ku mambu. Aku namai kos sawai rong lebo mandewi cerok. Wes berok berok. Wes mbah. Wes mono. Mah. Apa ya? Apa ada? Tak mei yo ku yo coplot pring ngono lek rumah kamu mbah ngono. Padahal ki aku gak roh nek mae wes mulai forum gak roh. Itu. Aku tuh ngira tahu nyokok lawang. Ya Allah Mbah Pak. Kuwi kok anu sing muluki sing tangane cilik ae. Diateni. Plastik kuwi sak prapat. Lah iki lho plastik enak prapatan. Prapat jerene ora usah setengah kilo, Mak. Plastike sak prapat ben ra ketebokno. Ding-ding ndang mrono. Wes iki. Engko neh, Pra. Wes paling wes to. Ya karan era dibon ora dibon. Eh, bodo ya aku gawe mendet kelar saya ra kaprajane, tapi kelem dendet. Kowe iki gelem kelupasan ta? Eh, aku wedi nek diloroi kuwi antuk ya nek rong turu. Mateng kok tak tutupi nang dendet. Ya rong turu dadi yo popo kok. Asline yo kuwi. Tak kek nang dendet tak tutupi ra tak angker. Iya, aku yang matur aja, Mbak. Mane mateng pintas. Dibene matur. Sopo sing padha ni, Pak? Sagar-sagar rong stok. Sigarane diateni lah yo, Mak. Kuwi anu kuwi makan mati apa makan yo, Mak? Seng nek kok kita makan dino. Entek po rasa. Aku nek bak sesuk nang iki selain enak to. Nah, rantai itu susu manis gak enak toh ibam yo. Enak-enak nyar tong nang iwak iki. Nek bobo ngene ta enak. Dan tapi nek kangen sih senengane yo bobo kae medu. Medu buat yo. Iya, medu. Dan lu dapat sih. Ya to dua pan meh. Enak juga kok. Lah yo oke kok terong iki. Yo lha kok pisan kae lo ijek enek. Sing kro parutan wis tak parut kae lo ijek enek. Dino? Kurang. Kuwi nang kono mung aku tuku loro lho, Mak. Iya. Wes. Lah kae nggone bapak siji kae lho. Kurang. Kae nggone bapak. Karo terong. Terong.
jangan nempi aja buket-buket. Mung jangan nempere sing buket iki ya enak. Dalem. Napa? Anu, melok timbangan. Apa nek nanti ya? Iya. Jam 11, Dre. Jam 11. Jam 11. Yo wes, wes mangan no? Tangke mulai. Melah yo engko. Yo wes ya. Wes. Tinggal lah kayak suara kipas lah katanya. Oh, kafe kok. Lho opi? Ngadus saren Jester ngono. Wes karo sing ki ngeten kok. Jester sing urung ngeten. Ki lho, guys. Engko. Siapa ae? Jalan nang kene, guys. Ki lho to guyu wes adek. Apa nak? Jadi kau ber, ya tadi berkelan guys kan? Kelan numpang kono kono. Romi nanti lek ni tenang nanti. Tiga. Loh. Nah, iki aku anone njaluk siji nggo. Negosari. Nek mbel-mbel enak ya mbel-mbel. Buat sapa? Hah? Pangan, Dik. Aku modele nek wis gak enak kan pengen mangan. Lah, kok plaur? Tuku. Ora rom pitung kok. Eh? Sing penting iki sing ndang ana wis engko nek ijek luweh yo wis mlasri. Aku pentok kurang ngadap lurung pitung. Nang sepu mbak ada apa, Mak? Lah jere gak sam. Gambar ada iku ya. Nanti nang gadi. Ya wis dipengerti. Mana sampean ngadi? Sepu. Hah? Sak mengisor, Mak. Sepu. Apa sama isor mak. Yo kuis gunting mak. Di tangan saya. Tikus. Yo itu cara telungan eng. Yo kuis yang rumah. Berarti yo luweh masa dia mengerane 11. Tak roh. Jangan terong. Wes ni. Wes. Kowe iki lho list siji rokku kuwi tak cincingi. Ya seterah ngono kuwi ape mlebu sampe anake putune ndelok ya Allah Gusti ngono. Iki lho anu sapa bit abet dem. Bit iki lho Mbah Uti bit delok. Tadi telepon dhe sore kok. Ngene. Ndak kok gak kangen uti. Kangen. Dadi gak kurang kantong. Lho lu. Aku yang ngene karo sapa kuwi natane loro leh kuwi. Kuwi ngono kudu muleh aku ngono. Iki ya wah mulai setu ngomong tok jure. Ngono ya. Sri. 14 pisan. Wis. Wis. Soale mung ndute nek 11 ki lho wah, ndute kan siji-siji. Apa mak? Wis loro iki wis loro. Apa mak? Dhewek nangko nek kleru. Dhewek nangko. Nang kulkas. Eh yo manggis bek sarak. Saya tak sedih. Jaminan kok. Heeh. Oh,
Lek iki ngono weweh karo megengan. Yo po. Plastik wadah iki lho. Kilo gas iwake. Di wadah manggis karo salak, Bu. Iki lho kresek cilik iki lho. Walah jangane diatene ka cocok lontong, deh. Jangane rong basik, Ge. Sak pantesem. 5 papa-papa. Entek, Ode. Ketok ya podo mbak aku yo. Nek mana pos. Rasak bang. Dang tuku. Nek tak jelokno. Kowe mung tak dosgo nek teng. Aja lek. Edisi mengirit. Untuk sembako. Lah ya tek kowe tak lho tek oleh ngene anakku lho tek ora oleh apa-apa tek wong-wong podo oleh leh yo aku iki wae sapa leh podo nanak ngono. Kudunge ngene tak coplok. Ndang Pak, nak ame mbok Pak. Lho nek nek dipasrahno nek pasrah iki yo tak delok jare padha oleh kudung kudunge piye ngono. Lah ya wong-wong tek padha oleh iki lho aku tek yo gak oleh aku ki ngono. Lah ya ndang Pak, nagowo. Apa lho yung mah? Ora enak wesan kok. Haratan kuwi wis anu wis keteraratan. Sapa? Sapa, Mak? Letek papat iki bojone sapa? Iki siji-siji, kuwi duwe iki siji. Wonge Mbah, arep dijilis.